Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min juntim minas sama'i wa ma kunna munzilin. In kanas illa sayhatan wahidah fa idza hum khamidun. Wa ma anzalna lan ora perlu nurono sapa ingsun. Utai ma iku nafiatun nafi ala qaumihi ing atase kaume Habib An-Najjar. Ay Habibin tegese kaume Habib An-Najjar. Mimba di sause kematiane Habib An-Najjar. Ba'da mauti tegese sause kematiane Habib An-Najjar. Aku ora perlu nurono min juntin ing sekelompok pasukan minas sama sangking langit. Ay mala ikatin tegese malaikat li ihlakihim krana ngrusak kaum atau bangsa Antokiyah nggih bangsa napa Ashabal Qaryah. Yeniku kaum sinten Habib An-Najjar utawa perkampungan napa Antokiyah kados wingi Ashabal Qaryah. Wa makun lan ora ana sapa ingsun Allah munzilina iku zat sing nurono malaikat. Malaikatan tegese nurono malaikat ihlaki ahadin krana ngrusak wong suwiji. Ingkanat ora ana makana tegese ora ana apa ukubatuhum apa nyiksa ashabil Qaryah. Ora ana iku ila sayhatan kecuali sak bengokan. Sak teriakan, bengokan teriakan wahidatan kang siji. Soha kang nriyakno bihim kelawan ahli Qaryah sapa Jibril. Faidan mengko nalikane ngono. Ketika terjadi teriakan hum utawi ashabul Qaryah khamiduna iku mati kabeh manane sakituna. Tegese anteng kabeh mayutuna terus mati kabeh. Ya hasratan duh cilaka banget, getun banget alal ibadi ing atase pira-pira kawula. Manusa iku mok kawulane pangeran, cek tunane ora gelem iman. Haula. Tegese mongkono-mongkono ashabul Qaryah wa ghairihim lan yane haula. Miman sanging wong kadzabu kang gorono sapa man ar-rusula ing propro rusul fa uhliku mongko den rusak sapa man kadzabur rusul. Miman sanging wong kadzabu kang gorono sapa man ar-rusula ing propro rusul fa uhliku mongko den rusak sapa man sing kadzabur rusul. Wa ya taya hasratan al ibadu siddatu ta'allumi iku bangete ngrasa lara. Wanita uha utawi nganggo nidak hasratan alal ibad iku majazun majaz hadza tegese utawi iki iku awanuki iku wektu ne sira fakhduri mongko tekao sira mayati mir rasulin mayati ora teko him ing ashabil qaryah sapa min rasulin sapa utusane Allah illa kanu kecuali ana sapa ahlul qaryah bi iklan rasul yastaziuna iku ngenyek sapa ahlul qaryah utawi ki dawuh masukun iku den giring mesti diarahno libayani sababia krana nerangno sebabe hasrah sebabe ketunaan istimalihi krana mengkune iki dawuh alastizaihi mengatasi ngenyake asabil qaryah al muaddi kang nekakno ila ilakihi maring dirusai ahli qaryah al musabbabi kang kasababno anhu saking ihlak apa al hasratu dadi gedun. Alam ya rono ora mikir sapa ngake ahli Mekah ta tegese penduduk Mekah alqailu nakang ngucap kabeh lin nabi maring kanjeng nabi mereka komentar lasta mursala. Ora ana sira Muhammad mursalan wong sing diutus. Wal istifamu te istifham li takriri krana takrir alimu tegese ana ta ora ngerti sapa ngake. Kam pirang-pirang utai kam khobariyatun bangsa makna khobariyah bimana kasiron kanggo maknane kasiron. Makmulatun ingkang den amalno lima maring perkara badha sause kam mu'alliqatun kang naklekno nganggurno lima maring perkara qabla kang sedurunge kam anil amali saking amal mesti amale lafat sadurunge wal makna uta maknane ngene anna satemene ingsun apa ahlakna iku wis ngrusak ingsun qablahum sedurunge penduduk Antokiyah atau sedurunge Ashabul Qaryah kasiron ing kelompok akeh minal kuruni sang pira-pira generasi ail umami tegese pira-pira umat annahum saat temene kaum sing dirusak ail muhlakina tegese kaum sing dirusak ilaihim maring para pendusta manane kaum Mekah ail mukadzibina tegese kaum pendusta iku lair jiuna iku ora bisa bali sapa al muhlakin afala ya tabiruna ora gelem itibar sapa ngake bihim klan al muhlakin. Wa annahum tadawu annahum iku badalun dadi badal ilah maknane ilah akhirih
Badalun dadi batal masa yang perkara qabla kang sedurunge iki biri adil makna keran jaga makna al madkuri kang wis disebut. Wa inan sedune kelakuan niki wa in kulun nganggo makna kira ayat asim piyen. Wa in kulun nan ora ana te saben-saben wong utai in nafiyatun nafi au mukhaffafatun ta mukhaffafah. Kullul khalaiki ora ana te sakabehane makhluk mubtadaun utai dawuh mubtada lamma jamiun kecuali sak temene utai kabeh iklade namung gue ingsun mukhdharuna bali kabeh. Lama te lama bitasdid lan ditasdid lama iku bi mana illa kanggo manane illa o bitakhfifi to kelawan diwaca takhfif lama. Falamu mangko te lamu fariqatun lam sing bedakno wa mau te mau zaidatun zaidah. Wa ing kullul lamma jami'un ora ana utahe sakabehane wong lamma jami'un kecuali sak temene kabeh utahe lafat jami'un khobarum mubtada khobarum mubtada masmunat keseden kumpul kabeh ladena ana ing sanding kita indana fil mauqifi ing dalam ora-ora mahsan badha basim sause tangine kabeh muhdharuna iku den hadirna kabeh lil hisabi krana hisab utahe dawu muhdharun khobarun dadi khobar sanin kang kedua. Wa ayatun lan iku dadi ayat lahum kedhe wong akeh alal ba'si ngatasé tangi sangka kubur. Utahe dawuh wa ayatun khobarun niku dadi khobar muqaddamun kang den disarjana. Muqaddamun kang den disina. Lan iku dadi ayat alardu te bumi almaitatu kang mati. Bitasdidi lan tasdid almayyitatu wa takhfifi lan takhfif almaitah. Kados kira iki ton. Wa ayatul lahumul ardul maitah berarti kira takhfif tapi ana sing maca mayyitah. Ahyainaha ngurip-ngurip sapa ingsun wa ayatul lahumul ardul maitah ahyaina ngurip-ngurip ingsun ha ing ard mubtadaun utawi dawuh ahyainaha iku qaulu mutaakhiru ba'da qouli ahyayna syaratun ila anna sifatin rabbi wa sifatun usuka sewa wa ayatun lan iku dadi ayat lahum kedue penduduk Mekah al ardu te bumi al maitatu kang mati ahyainaha ngurip-ngurip ingsun ha ing ard bil ma iklan banyu mubtadaun utai dawuh al-maitatu iku dadi mubtada. Wa akhrajna lan ngetono ingsun minha sangking arat habban ing bebijian kal khintati kaya dene gandum. Famin hu mongko setengah sange al-hab yakulu namangan sapa wong akeh. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun fiya ing dalem arat jannat ing pira-pira perkebunan basatina tegese pira-pira perkebunan min nakhilin sangking kurma. Wa anabin lan pira-pira anggur. Wa fajjarna lan muncrat-muncarno ingsun fiya ing dalam arat minal uyuni sing pira-pira mata air badia tegese sebagiane mata air liya kulo supaya mangan sapa ngake min samarihi saking buahe ikilah kabhab buahe bebijian mau bi fathataini samarihi wa bidom mata ini lan demlaro sumurihi sebagian kira apa liya kulo min samari sebagian apa min sumuri bi fathataini wa bidom mata ini kira asal asdan samaril matkuri tegese buah barang kang kasebut minan nakhili sanging kurma wa khiri landane nakhil. Wa ma amilatu aidihim. Jadi nggo mematahkan keangkuhan manusia Allah dawuh wa ma amilatu aidihim. Kejadian utawa fakta utawa kenyataan bahwa beberapa bibijian, beberapa buah yang manfaat bagi manusia kabeh iku ma amilatu napa aidihim ma'amilat orang lakoni utawa orang menciptakan hu ing kabeh apa aidihim tangan-tangan mereka. Elam tahmal tegese ra iso gawe apa aidihim astamara ing buah. Manusa mletene ngono butuh kangkung, butuh buah, butuh makanan, tapi kebutuhan mereka semua enggak ada yang mereka ciptakan sendiri, tapi kok melete. Elam tahmal tegese orang lakoni sapa kabeh astamara ing buah. Manane ora iso gawe afala syukurun atau ana ta ora syukur sapa ngakeh an umahu ing pira-pira nikmate Allah taala alihi ing atase wong akeh. Ya kula terangno ya. Terus kula niku berpikir ngitung. Berpikir ngitung. Saya berkali-kali matur ya. Mukjizat itu penting ya, tapi tidak sepenting logika kalimah thayyibah. Saya ulang lagi ya. Mukjizat itu penting, tapi tidak sepenting logika atau akal menyangkut absolutisme kebenaran hakiki. Jadi disebut kalimah thayyibah. Napa kalimah napa? Thayyibah atau kalimatam baqiyah, kalimat sing napa? Abadi. Karena kalau Rasul itu selalu mengandalkan mukjizat, itu resikonya tinggi sekali.
Satu, resiko bahwa mukjizat hanya disaksikan oleh orang yang hadir saat itu. Soalnya rumah nawai, ngomongnya sesuai paham. Ya, resiko mukjizat apa? Satu, hanya disaksikan orang yang hidup di zaman itu. Kedua, itu pun mukjizat punya sisi yang dimana sesuatu yang spektakuler itu bisa dianggap sihir oleh yang tidak percaya. Terus ketiga, setelah zaman itu lama sekali, maka berita itu bisa dikatakan hoax atau bohong atau mana buktinya. Sebab itu Al-Quran itu cerita mukjizatnya Nabi itu tidak banyak. Soal kue muni akeh itu mergo kue nganggur, jadi terus seneng hal-hal yang spektakuler. Jadi ku bawaan wong nganggur, bawaan wong ora iso mikir, bawaan semi-semi uteke cek kafir. Jadi iman wae butuh mukjizat. Sebetulnya kebutuhan itu naif. Kalau terang nong, gue nak paham iki tak jamin. Paling semuanya jadi wali dedean dan apa? Wali dede, wali dedean itu yes. Angger wong mukmin gini apa? Wali dewe kita. Tapi yang dedean dia coba yang nopo ya. Si Abdul Qadir, Abdul Hasan Asadili, Abdul Al Haddad, wali wah itu maknane loro. Nak wali tenan kok Said Abdul Haddad wong sing dikasih Allah, paham ya? Tapi nak ana dawuh ning Ihya kullu mukminin wali wah saben-saben wong mukmin iku wali wah maknane wali wong sing disakeni Allah, paham ya? Terus maknane loro. Itu makna sing ndi? Sing pertama sing kedua? Oh? Ya pancen tenan, setiap orang mukmin itu walinya Allah, tapi maknane piye? Sing disakeni kok dikasih dhuwur temen. Sing disakeni. Lha iku sing kowe mlebu ayat Allahu waliyul ladzina amanu. Iku nak wali tenan dimaknani kekasih Allah, lan nak wali kaya kowe wong sing disakeni Allah. Sampeyan tak warai iman sing bener. Rungokno tenan ya. Saya itu tidak punya obsesi apa-apa di dunia, kecuali saya ingin membawa kalimat thayyibah secara benar. Begini misalnya. Satu ditambah satu berapa? Enggak jawab ya. Orang wes paut lah, paut cek TK. Sementing imannya bener. Satu tambah satu apa? Dua. Ketika kamu jawab dua itu butuh yang membawa kebenaran itu punya mukjizat apa enggak? Enggak kan? Karena satu tambah satu dua itu kebenaran yang absolut. Sehingga kita ditawarin hadiah maupun tidak ya tetap bilang dua. Baik yang membawa mukjizat apa enggak kita tetap bilang apa? Dua. Makanya sebetulnya minta mukjizat itu masalah. Saya andekan menyaksikan mukjizatnya Nabi rembulan itu terbelah. Andekan saya menyaksikan mukjizatnya Nabi Musa Laut Merah terbelah. Saya tidak akan tambah iman saya. Karena iman itu sesuatu yang absolut. Yang enggak butuh legitimasi mukjizat. Sehingga minta mukjizat itu dari awal sudah masalah menurut Quran. Mungkin ilmu ini agak aneh bagi kalian. Karena kalian ini sudah punya utek-utek elek. Utek elek itu ya utek elek. Makanya harus tobat. Misalnya ana wong ayu, iku ayu ta ora? Secara objektif ayu. Terus kowe mendingan ora roh rasane, tarane elek wae. Lah itu kira-kira uteknya sampean begitu. Itu bahaya utek seperti itu harus ditobatkan, diruat. Cara wong Jogja diruat. Ning gone gunung, ning gone segara kidul, ning gone endi iku? Nggon ruat ku endi, Mas? Kowe tau tak ruat? Ning ndi? Ning watu apa? Kula nate mriko ping ruat Mustofa ra gelem sirik jere. Nah, gelem ren tak ruwat biayai, paling tak piro kembang sak taman ya. Golekno ning pasar kembang. Tapi ora sarkem, pasar kembang tenan. Pasar kembang tenan, sini pasar iki lho maksudnya. Pikirane kok ndak kamu tak latih iman secara benar, betul ini. Saya ndak main-main ya. Saya sampai ketemu Allah bertanggung jawab. Enggak tak latih iman sebenarnya hal yang mudah, sangat mudah. Satu ditambah satu itu berapa? Dua. Kamu mengatakan dua itu nunggu dikasih hadiah yang bedei apa enggak? Enggak. Lalu menunggu diancam apa enggak? Kalau udah bilang dua tak bunuh, enggak kan? Karena kebenaran yang absolut. Lah, Allah sebagai Tuhan itu kebenaran yang absolut apa enggak? Absolut. Sehingga harusnya Allah andekan enggak bikin surga pun kita tetap bilang Allah Tuhan. Allah enggak nakut-nakuti dengan neraka pun kita tetap bilang Allah itu
Tuhan. Dan yang mengajarkan bahwa Allah Tuhan yaitu Rasulullah Muhammad gak perlu bawa mukjizat yang spektakuler. Sehingga mukjizat itu masalah. Makanya tidak ada imannya sahabat karena mukjizat. Abu Bakar iman dengan kesadaran, Umar iman dengan semua khiyarus sahabat iman itu dengan kesadaran. Mukjizat itu hanya diminta orang-orang aneh-aneh, iku kafir-kafir elek, muni wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi yambu'a. Jadi mukjizat itu diminta orang sing aneh-aneh, sing brengkel. Terus ya itu tadi seperti tadi, 1+1 berapa anak-anak? Ya sebetulnya 2, tapi kalau nggak dikasih papa tak jawab 5. Kalau kamu ingin iman masuk surga, utek kamu ijek kok catekan. Nanti ke swarga Gusti jenengan tak arani pangeran. Nah ora serah pangeran. Maka ini absurd, suatu yang absurd, yang buruk sekali. Sehingga orang-orang soleh pun, soleh-soleh kayak kue ini kan soleh amatir. Orang-orang soleh amatir seperti ini itu masih nanti digojlok sama pangeran di mahsyar, ditanya begini sama Allah. Dan saya hafal hadis kutsinya. Ayo kamu ingin keluar dari Islam amatir apa tetap begini saja? Keluar. Keluar kudu ngrungokno ngaji. Laulam akhluk jannatan wala naron. Ini kata Allah dalam hadis qudsi. Alam akun ahlan an uto'a. Saya masih hafal teksnya seperti itu. Kalau saja saya tidak menciptakan surga dan neraka, apa saya sebagai Tuhan itu gak layak kamu taati? Jadi ketika orang-orang soleh amatir kayak kue ning dunia sujud Gusti, darane aku pangeran nggih Gusti. Opae napa? Swarga Gusti. Pas wis kowe pede ape mlebu swarga pangeran takok, umpama aku ora gawe swarga, aku tetep arani pangeran ta ora? Terus kowe mulih Budi Gusti ya, wong daran jenengan pangeran sing penting swargane, mboten jenengane pangeran. Oh neraka. Karena kita bilang 1+1 saja 2 tanpa presentasi yang membedai atau yang uji memberi hadiah atau tidak. Karena kita bilang 2 hanya butuh kewarasan, apa? Nak kowe waras ya darani. Maka orang-orang pilihan itu malu kalau minta surga. Karena Allah tetap Tuhan. Andikan tidak menciptakan surga maupun neraka. Makanya andikan saya tidak menciptakan surga dan neraka, apakah saya tetap tidak Tuhan? Tentu tetap sebagai Tuhan. Di sini dibutuhkan iman yang kuat sehingga kita ada amatiran seperti ini. Ngapalo Quran yang mergono bonus umroh. Itu apa-apaan. Seneng Quran kok ngenteni rangsangan bonus. Kuliah gratis. Untuk jalur khusus itu apa-apaan. Kue gedeng yo keliru, wong Quran saiki berkah kok kue gedeng. Tapi kayak setuju goblok tak jamin. Kowe milih ndi? Goblok apa hasud? Pilihane loro tok. Nara setuju hasud, setuju goblok. Ora terima goblok. Wong seneng Quran kok ngenteni rangsangan hadiah, seneng umroh. Quran itu kalamu kita, kalamu Robbi, ngendikane pangeran. Kok senengnya ngenteni bonus ini apa-apa? Kampungan banget. Loh, kalau kamu seneng sesuatu coba sekarang, kamu mengatakan langit indah, itu kan objektif. Ya karena langit indah. Jangan sampai kita, HP ini penting enggak? Oh penting untuk komunikasi. Tapi kira awakmu, oh serap penting. No. Kacau kan kalau semua hukum digantungkan kepentingan pribadi. Quran itu kalamu wah selalu indah kapan saja. Meskipun kita tidak tahu untungnya apa kita senang Quran. Misalnya enggak tahu untungnya umroh apa enggak penting. Dari awal kita mencintai Quran karena itu kalamu Rabbi, apa? Ini kalamnya Tuhan saya mencintai dia. Saya mencintai Allah, maka yang berbau yang tentang Allah kita cintai. Tanpa presentasi dapat hadiah apa enggak, menghormat apa enggak. Saya sebagai orang alim juga gitu. Saya enggak peduli sama hormat saya enggak peduli. Goblok kalau saya gitu. Segoblok-gobloknya. Saya orang alim diwajibkan mulang ya mulang. Dan saya mengharap ridhonya Allah. Terus gue ngaji, gue lihat ridhonya Allah, gue lihat itu. Selesai kan? Enggak ruwet. Ojo kok gue ngaji. Aku ngaji Gus Ba, nak sido alim. Nak alim ra ngaji, malah bakal alim. Ngaji saja. Lah iso alim gak penting.